Pokoknya aku melu wong-wong kayak cah tadi dek perandakan saiki wakeh tenan to cah sik do nyembelih-nyembelih wedhus, nyembelih-nyembelih sapi ngono. Nah iki ngono aku mau esuk iki nyembelih sapi loro cah. Dadi dek RT ku iki nyembelih sapi loro tapi dek RT sebelah ngono yo enek wedhus-wedhus barang ngono kae. Tapi golek pembagiannya yo merata. Dadi kayak RT ku ambek RT sebelah ngono dibagi kabeh, bagi rata, bagi adil ngono. Nah iki ngono aku ngene iki nyembelih sapi loro cah iki sapine jan wedi-wedi tenan, lemu-lemu tenan cah iki. Nah iki ngono aku rame banget. Tadi ki enek ibu-ibu, enek bapak-bapak, terus sampai enek bocil-bocil jan antusias banget poneh babian nonton-nonton ngene cah. Kayak iki lho setahun pisan to cah ngene iki mosok yo ora rame, tetep rame banget to cah trendek desa yo ngono to. Tadi do gotong royong antusias pokoke do ewang-ewang lek bagian ngene-ngene iki. Kayak iki panitiane yo wis dibentuk ndek wingi bengi kae kok cah. Dadi enek sing bagian nyembelih dhewe, terus bagian ngeleti dhewe, terus ambek sik umbah-umbah dhewe lagi. Aku kebagian sik umbah-umbah yo terakhir video umbah-umbah yo aku carry to cah aja dhisik-dhisik waktu to lek dhisik-dhisik delok iki cah iki gak disembelih sampai ditunggangi wong gede-gede lho cah iki, wong lemu-lemu sik nunggangi ngene iki. Wah asli sapine jan rasa banget to iki cah. Nah iki barno iki sampai iki gak dikeleti saiki iki gak dikeleti. Dadi ana rong tim sik ngeleti pojok wetan ambek kulon ngene iki. Nah iki aku bakar-bakar dadi tak blongot-blongot dhisik to cah. Barno engko lak karek ngumbah-ngumbah ngene iki. Nah ngumbahin dek kalen ngene terakhir ning desa dadi cerak ambek umbah-umbah ngene iki. Pokoke dikumbah ngene iki ususe diguwaki mbalake. Dadi sampai resik ngono kayak kaline milih cocah dadi guapang banget ngumbah dek ngene iki. Jane rencana iki apik tak sate cah, engko apik tak sate ya. Sik arek pengen delok resep-resepe videone pokoke engko ditunggu videone sik satu-satene. Oke cah.